Turut ada info dalan spot tangan karo sataran karo antara Akasia Rebel. Nah, kono ke arah Wonogiri. Nah, aku iki ke arah Oriantara kene iki lho. Saya ngerti. Kene iki mlebu kene iki. Iki lho kene iki. Ah, kene iki lho. Dalane kene iki. Sing kurang ngerti ya ada info dalane. Nah, iki nek pertigaan iki. Oh, kae arah neng Cakaran ngono kae. Nek delok kiri Cakaran, nek lurus iki Akasia Rebon karo Batangan. Ya, gas. Mobil iso bolo, mobil nek tekan Batangan iso. Dalane yo ngedul-ngepril, tapi bisa. Mancingnya apa sekarang bisa? Lurus iki bebas tekan tuh. Iki wanangan iki wong gawe pawon iki lho. Gawe pawon. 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 Yes, sampai lokasi. Nah, ngarep iki ana pertigaan iki. Pertigaan iki lho. Heeh. Nek lurus kae, tak mandek sih. Lurus kae neng Akasia Rebon. Nah, ade rene iki neng Cepot Batangan. Nah, gua neng Batangan, gas ke Batangan. Saya ketok, waduh. Aduh, satu ya. Katanya medun lagi. Saya pateni saya jadi tekan Bekasi. Tekan coba ya nek sing mancing kayak. Tapi kita erain tuh. Gini. Gini. Nah, gini. Tangan saya. Gitu. Ya,